Ra tak ngonoke ra ilang glelengmu. Kapokmu kapan we? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Lah nomor manu gatra gobongku sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa ora ono. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Pun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Mantur nuwun. Ajeng kula pasang teng wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wah apa? Nyaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Kowe sapa? Lek nomor manu Gatra Gobongmu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gatra Gobongmu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong rasane kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi. Nek pancen kowe satriya Digdaya, kowe berita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas, astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe iki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa yo iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Ratu Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu ing aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane iki ya trewek kowe. Manungsa jajar. Ati karo apa kowe? Kowe njaluk. Nek ra tak ngonoke ra ilang glelengmu. Kapokmu kapan we? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayole binatang marang-marang jajalan iblis lanat. Baladewa disumbari. Slagine Senopati sing Digdaya Sekti Alintang Jaya ning perang kowe ora wani nyumbari Baladewa kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah. Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora. Alah. Mutar we. Mutar we. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres. Napa kowe? Duka. Wonten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo?
kula perang. Perang karo sapa? Perang kali Raden Senyaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau Bole Dawa napa sinten? Baladewa. Napa Bole Dawa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nang Werkudara. Lancen Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Aku HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Mantul nuwun. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo, wonten gambare telepon. Wah. WA. Kula nuwun pangapunten. Kula menika namung jejeripun dayoh. Wonten ingkang kagungan dalem menika Paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Taunana windanana kula mboten badhe wantun angrumiyini medhar pangandikan wonten madyaning Datulaya Negari ing Ngamarta. Kresna kakangku. Werkudara piye? Nadyan dikaya ngapa? Nanging Kresna kakangku tinemu werda. Dara, nadyan pun Kakang tinemu werda, nanging pun Kakang ora duwe Purbawasesa sakwutuhe tumrap negara Ngamarta. Mula pun Kakang wedi yen to nampa pidana saka Yai Prabu Darma Kusuma. Sinengga pun Kakang kuwi Nalendra saka liyan praja, nanging panguwasaku kok ngungkuli marang Nalendra ing Ngamarta kuwi ora prayoga. Bener, tumrap aku bener, Yai Prabu Ndarawati. Dadi pun Kakang lawan Yai Prabu Kresna kuwi ana negara Ngamarta kuwi tamu. Yen sing duwe omah durung nimbali utawa durung paring pangandikan, ora kena aku karo Yai Kresna kuwi cemongol-congol ana ing Datulaya negara Ngamarta. Wah. Yen pancen kaya ngono. Barep kakangku, Werkudara kepiye? Mara Gage ngendika, apa ingkang dumadya ning Praja Ngamarta? Koko Prabu, estunipun sampun lingsem manggen kula badhe munjuk atur. Liripun kados pundi dene Paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten. Inggih. Krana wangsul wangsul, pendak-pendak kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang dados lereking pirembagan boten sanes kejawi namung kadang Paduka panengah. Inggih pun Arjuna, inggih pun Janaka. Lho. Kadang kula Yai Arjuna wonten menapa? Koko Prabu wonten ing pamiwahan utawi pasewakan menika boten ketingal sowanipun Yayi Janaka. Monggo miturut aturipun Dimas Werkudara sampun wonten meh tigang candra etang engga klengganingga dinten sakmangke menika Yayi Arjuna nilar kasatyan Madukara. Monggo boten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Mila anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sakmangke menika mugi keparenga enggalih hambebantu dhateng bot repotipun punta sakadang sumados sakmangke Pandhawa boten gotang Arjuna keparenga sakmangke timbul utawi kondur wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Ndarawati ing Kresna sinayeng manggelung mintonaken diwikramanira kang mitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripun sami Balwacana
ingkang katingal Hunyang Madya padha nggih Sang Hyang Pikulun Kanika Resi ya Sang Kanika putra karya kaget Sang Hyang para Pandhawa. Pandya Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring santa Kurawa kambah unggih sira katite merut layut sagung praratu sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana pukul boten kanthi kanyana-nyana paduka Hyang Pikulun Kanika putra tedhak wonten ing negari Ngamarta kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Puntadewa ulun tampa karya Bombong Tyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Darma Kusuma. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Narayana. Inggih pukulun kula pundi nggo jimat paripe. Ndrodo kakeku aku ngaturake sembahku. Werkudara ulun tampa karya Bombong Tyas ulun pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Yo. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, la iki Baladewa barang malah ning Ngamarta. Iki sampun sawetawis dherekaken dhateng kadang kula Yai Prabu Ndawaraka. Ayo ya syukur. Pangestu ulun tampanana ya Baladewa, kula pundi nggo jimat paripe. Wonten paridamel menapa pukulun dene paduka kepareng tedhak wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna pukulun kula nedya cumadung dawuh. Ngene ya Puntadewa. Ulun ngerti apa to kang dadi duh kita ninggale kita dene kita nganakake pasewakan ana ing jroning negara Ngamarta. Nganti ngrawake kadang kita ya kuwi si Kresna. Ora mokal jalaran Kresna kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Mula yen ana abang biruning lelakon ning para Pandhawa kuwi mung gumantung marang Natandrawati. Dina samangka Kresna wis sowan ning praja Ngamarta. Lan wis nampa pangandikaning Putu Prabu Puntadewa dene ribeting para Pandhawa merga pokale si Janaka ing pendak-pendak ninggal kasatriyan Madukara, pendak-pendak ninggal karang kewajibane negara Ngamarta. Kasinggihan mekaten pukulun. Malah kepasang yugya katujuing inu. Dene paduka pukulun kepareng nawuh wonten negari Ngamarta. Paduka tartemtu mangertosi wonten pundi dunungipun kadang kula Yai Arjuna ingkang sampun tigang candra sak mangke menika ninggal negari Ngamarta. Ya, yen pancen kita nyuwun kalian panjenengan ulun supaya ulun blabari sarta buka apa padi iki ulun buka. Inggih pukulun. Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kadang kula Janaka? Ana gandeng cenenge kelawan kadangmu Janaka. Lan sadurunge ulun menehi ngerti menyang endi dununge si Janaka luwih dhisik, kowe padha ngerti ya. Yen ta wektu dina iki ulun wis ora dadi dewa. Lho. Sampun boten dados dewa. Lho, mangkene pin pukulun menika rak Jawata ta? Iya. Keng menapa paring mangandika kados mekaten? Nah wontenan kok wis di ACC. Wis dipecat karo Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata wis ora dadi dewa. Wah. Yen rada akeku wis ora dadi dewa terus arep dadi apa? Ae sembuh engko gampang. Sing baku ulun wis ora dadi dewa. Sebabe apa? Lah perkara sebabe iki mengko aku tak crita luwih dhisik. Nggih Pukulun parang Barono. Wonten menapa Tripaduka sampun boten dados dewa menika lajeng nuwun sewu dados napa? Ae sik tak kowe aja ngono kuwi kok sik. Ulun ditundung merga ora sak rembug karo Adi Pramesti Bathara Guru. Lah iki ngene, tak kandhani ya. Sejatine yen kita bingung apa to sababe Janaka lunga iki, Janaka lunga ora kok ropian-ropian nuruti pribadining Janaka dhewe iki ora. Ora nuruti karo kesenengane Janaka kuwi ora.
Ning Janaka kae pancen satriya sing nglono, tegese pendak-pendak kuwi ora tau betah mapan ana ing kasatriyan. Mesti lunga saka Madukara. Lungane Arjuna mesti nglakoni Tapabrata, nglakoni prihatin. Mula nganti ana tetembungan payo-payo katemping Samirana kenya jinatu krama. Karo apa jenenge iki? Baladewa apa kae? Wah, kula supe. Ya wis. Lali ya wis ora dadak-dadak pokoke loro kuwi, loro. Iya. Janaka kuwi mula ora nganti betah mapan ana ing kasatriyan Madukara. Dina iki lungane Janaka kuwi teteki semedi ana ing tengahing samudra, ana ing lengkeng Gunung Himawan. Apa to sababe Janaka nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing samudra? Merga Janaka iki wis nampa wahyu Nalendra. Kresna kelingan ora nalika ana lelakon Wayu Purbajati biyen kelingan ora? Inggih kemutan Bu Kulun. Kita entuk wahyu apa? Kula pikantuk wahyu patih reksakaning rat. Baladewa entuk apa? Iki kula entuk yuwanane rat wahyu wadat. Lah, sing entuk wahyu ratu utawa wahyu Nalendra kuwi Janaka baboning ratu Siwara Sembadra. Mura ora aneh nek Janaka tumuli dhaup karo Siwara Sembadra. Dasare wis entuk wahyu Nalendra karo wahyu ratu utawa baboning Nalendra. Ya mung Janaka ing besok bakal bisa nurunake sejarahing Nalendra ana ing Nusa Jawa. Jangkeping Purbajati kuwi janjane ana ya kuwi wahyu lananging jagat alan wahyu purbaning rat. Syarate kudu mangambang tapa ning tengahing samudra. Lah iki Janaka lagi tapa ning tengahing samudra. Adi Prawesti Bathara Guru sak tenane bakal maringi wahyu lananging jagat marang si Janaka. Ning dumadakan sowane Betari Durga ora aneh meneh Durga mesti dibelani karo anake si Dewasrani. Lah tenan. Adi Guru Malik tinggal. Adi Guru mbelani Dewasrani murungke nggone maringi wahyu karo si Janaka. Malah dina sadina samengko kabar sing tak tuku Dewasrani dibantu karo Adi Prawesti Bathara Guru bakal mateni Janaka. Blas banget. Gugu karepe dhewe menunggu ancaman. Wong berhenti. Werkudara. Iya. Kakangmu kae tututana. Tak teruske ya nek cerita ya. Iya. Iki mau apa kok mak gedebuk-gedebuk. Kula mboten mrene. Kula iki nek cerita karo ler-lerane. Dadi Mbaya Pati ngerti. Lah, kan mula kang saka kuwi yen to kita ora ngembelani karo si Janaka, Janaka mesti tekaning pati. Merga Dewasrani dibantu karo Hyang Pirun Jagadgiri Pratingkah. Sapa to sing bakal iso ngungkuli kekuwataning Sang Hyang Jagadgiri Nata? Tresna aja meneng wae. Iki dadi tanggung jawab kita nek nestaken dawuh Yayi kula aturi mlebet wonten ing Kedaton Negari Ngamarta. Kula ing badhe nimbali para putra sumados samangke dijagian pun ingkang rayipun Arjuna. Koko Prabu kula semanggaken ngawontenanipun kadang kula panengah Koko Prabu. Werkudara. Iya. Kono kene. Kowe nesu karo sapa? Karo Hyang Pirun Bathara Guru, karo Dewasrani. Wani ganggu karo Janaka. Janaka tapa ning tengahing samudra, gaya wayu purbane rat Adipati iki lumut Jawa. Janaka le topo nendi? Ning tengah segara. Segara ngendi? Oh iya ya. Suneh nek nesu ki takon alamate. Ora saben ae dhewe. Aku percaya kowe wong seneng nesu. Ora nganggo hitungan. Wah, gawe kesel. Kresna kongkonan aku kon ngoyak kowe. Lit nesu nek wis pernah nggone Janaka Letapa ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ning kono Janaka Letapa wis kenesu.
wis kagol. Wah, nggugu karepe dhewe. Yai Prabu, Koko Prabu. Nggih. Para putra dipun klempaken. Oh iya. Prayoga Yai. Inggih, Koko Prabu. Tinunun gadan wirang tumandang setyaniko garwanira ing Jumadung dawuh Prabu. Jumadung dawuh nadane kemutulan jangkar bumi Jumadung dawuh nang apa Pakde kok anak-anak dikelumpukke Setyaki wonten timbalan Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pakde? Iki pamanmu Madukara dina samengke nggone nglakoni tapa ning tengahing samudra miturut kendikaning Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada paring dawuh yen to ya kuwi pamanmu Madukara nggayuh wahyu nanging ewadene bakal pinerjaya dening Sang Hyang Jagat Girinata nggone ngbelani karo atmajane ya kuwi si Dewasrani. Lajeng parembatu Kanjeng Koko Prabu. Golek ana ning lengkeng Gunung Himawat ana segara anakan. Ing kono pamanmu nglakoni tapa? Ngambak ana ing tengahing samudra. Niki ngestaken dawuh. Janji ora iso nyelametke adhiku lanang Janaka aja kelakon dosa Gatotkaca Antarja Antasena Setyaki. Aku sing ora trima. Niki ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Yo siap Pakde. Ora usah kuwatir, aku karo anak-anak kabeh Mladya Bala Ngamarta sing bakal nyelametke kahananing Paman Janaka. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena, Antarja, Gatotkaca Setyaki. anake wong
ngerti keneng apa oh ora bakal tak tedeng aling-aling aku andani keseting Sang Prabu Dewasrani iki sapa mburi saka negoring Dwarawati Satringgar Boruji Raden Setyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunting Wedian Bima Kunting kuwi dibancaki kabeh ora senengmu kuwi anggepmu aku piyayi ora sak pepadamu Wresniwira Edian Wresniwira Tambak Yuda arep ngopo cetha yen to wong tunggul Malaya bakal ngendhak sikara karo pepundenku Kang Mas Arjuna nggone nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra ayo kowe bubar ora bali ning negaramu apa ora kelakon bali ning negaramu aja kelakon dosa ana tumenggung bali mung karyaran babu wani karo sing tawedeni apamu ora minggat tebak daremu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis parap Kampake Dimas. Kowe iki nek ndek kekuatan ki dienggo, Kang. Mbangane kesel-kesel langsung dipendhem urip-uripane malah beres. Kaya mungsuh iki mau tak pendhem urip-uripan. Tak candak langsung tak bleseke nang lemah. Wis mati. Mangane dadak perang kangelan. Kurang-kurang bejane napase malah mengkis-mengkis. Iya Dimas, ayo kerubutan wong tunggul malah ora bakal tak tinggal kane ati.
Sapa iki? Antasena, kowe wong Tunggul Malaya? Iya. Ayo cokoten. Woh, tugel gulumbu malahane. Ayo nang tugelen. Aku golek wong tugel nugel guluku ora tau ketemu. Saiki jajal tugel guluku. Wah, lakon dadi loro, papat. Papat wonge akeh ngundak radil. Oh, mati dening aku yo. Kowe isih nyo. Ah! Wedian. Ah! Oh! Ah! Hot! Ah! Ah! Barisan sing do ngubengi segara kok dadi bubar iki keneng apa? Ih, katrenjo barisan saking negari Ngamarta, Mbah. Lho. Negara Ngamarta ya tekan kene. Inggih. Wigatine Wigatosipun nyuwun mapunten. Badhe nundung wadyabala Tunggul Malaya sami mbelani dhateng Raden Janaka. Nah, nek tenan to kriwikan dadi krajakan. Geguyon dadi tangisan. Aku wis bedhek. Niyating Prabu Dewasani sing elek mesti wong nek tumindak ala iki mesti konangan, endi-endi mesti konangan yakin. Kepoto. Inggih, Mbang. Domongi kok ngayal. Mula sing ati-ati. Kowe ketemu sapa? Temu Setyaki. Wah, kuwi wong Darawati ning ya sedulure Janaka. Kowe gelut karo Setyaki? Nggih, Mbak. Kula mbeta tumbak dheweke mbeta gada tumbak di sendal munggah gada mampir teng bathuk kula bres. Mampir nggawa apa? Nggawa gada. Mumet teng sirah. Pindhane nggon cengel jengkelit kula semanggaken, Mbah. Wis ana mundur ana. Nggih. Nah, tambani kuwi. Nggih, Mbah. Sesuk nggo perang meneh. Nggih. Nek ana tanggapan. Nggih. Nanti kancaku mau kok ora ono. Ming dipendhemi kok ora entuk metu. Mbok ora pakem-pakem banget. Awake dipendhemi kok ora entuk metu. Arep lucu nggo nendi coba. Mula dipendhem ngono ya. Inggih. Wong kok ketertipen. Kula semanggaken, Mbah. Kowe ya kan. Nggih, kawon. Ora ana sing iso dindelke. Mundur ana. Inggih. Nek aku sing maju dhewe mungsuh wong Amarta nek ming perjurit wingi sore ora ana apa-apane. Ming gertakane tok. Ming awak pasang awak le gedhe metikol ning jerone kosong kaya bumbung wong-wang. Beda karo wong tua-tua ngene iki. Nek gelem tumandang karya. Jaman nom-noman ku biyen nek kondang ya kondang le atos tenan. Ora kaya cah saiki gleleng-gleleng ning wong akeh ora wani jen. Ayo, kowe konyangan karo iki nujum saka Tunggul Malaya aku dukun aku. Aku paramet. Kayak apa to kae? Paranormal aku. Nanti aku paramet. Aku paranormal. Sapa sing ketok tak
Grayang ora dadi kuwanda sedundang Begawan Jaya Walwi legane atiku. Grayang dadi kuwanda tenan. Ayo, sapa ngetak? Ayo, ketakno kekuatanmu. Pendhita tuwa dihantem ora apa-apa. Nah, apa ayo wis. Ayo tangan loro kena senyaki. Ayo. Kaya dicokot lemut. Men kekuatanmu wis sepira. Ayo, ayo ya, tutupna. Widyana mbotenan. Tutupna legane atiku. Ayo. Ayo, antar jawe. Mati we. Ayo, mati we. Apa? Ana prajurit Tunggul Malaya ampuh banget, Dik. Umure wis tuwek ning glelenge ra jamak-jamak. Sing disumbari dudu sapa-sapa. Lho, sing disumbari sapa? Ketemu karo Majelis Setyaki. Majelis Setyaki ngantem pendhita tuwa mau, pendhitane ora apa-apa. Aja ming kowe, nek ming kowe apa? Kakang Antarja sumbari grayang awake gletak. Lho, Antarja kakangku digrayang awake gletak. Lho niku kuwi tenan aku nonton tenan. Gatotkaca saka dhuwur ketap-ketap ngejlik pendhita mau bres mripate mlirik digrayang tiba. Sing terakhir aku krungu suarane dhek. Ayo, sing jeneng Baladewa ndi? Asli aku ora goro. Tenan aku ora gawe-gawe. Sing Baladewa ndi? Aku nek mungsuh bayi-bayi tuwa do tuwa. Sing jeneng Baladewa ndi? Sing muni ngono ki cangkeme sapa? Pendhitane kae mau. Tenan aku nek cara aku isin dhewe sampeyan ki ratu tur pengpengan kok ditantang berita iblis lan panon jajaran minggiro satra jae dhewe kono-kono nonton Mandura Prabu Prabu disumbari pengen tinjung akhirat nyawamu bareng kuwi mencet. Hei, ayo. Ayo ki nonton Mandura Prabu Prabu. Sapa sing nantang karo Baladewa? Pengen tinjung akhirat nyawamu, pengen nyawang neraka jahanam barat kowe. Menungso rata tenan para iki menungsa iki. Iki menungsane. Iki ngapa ta iki? Iki ngapa iki? Kowe sapa kowe? Kowe sapa kowe? Begawan Jaya Walwi. Kowe wong Tunggul Malaya. Iya. Kowe wong Tunggul Malaya. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sing ndur Sencaki. Iya. Sing ndur Sencaki sing grayang Antarja, sing grayang Garakaca iya. Ah, aku sing ngalahke anak-anakmu. Kowe sapa? Lek nomor manu Gatina Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau. Baladewa aku. Lek nomor manu Gatina Gobomu sitok sumbari kari dhewe mau aku Baladewa. Hubungane apa? Aku karo kowe iki hubungane apa? Ora ana wong ngrasani kowe kok nyumbari iki sing nyumbari sapa? Ora usah selak. Ora usah kumbi.
pancen kowe satriya Digdaya, pemberita Digdaya kowe wong tuwa sing ampuh. Ora usah dadak sira, ora usah dadak kumbi ayo. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kowe nyumbari Baladewa ya ngono apa piye? Aku ki ora nyumbari sapa-sapa ya Mas, astagfirullah. Kuwi sing gawe-gawe ki sapa? Aku ki ora tau nyumbari sapa-sapa. Nah, arep nyumbari Baladewa iki menungsane ning ngarepmu iki. Iki Baladewa ning ngarepmu iki. Iki Nata Mandura, Ratu Mandura sing selawase perang ora tau kalah. Nek karo dapurmu aku nek ati kalah, aku nyembah karo kowe 20 tahun tak kandhani. Iya ning iki apa perkarane? Perkarane ki ya trewek kowe. Manusia jajan. Iki karo apa kowe? Kowe njaluk. Nek ra tak ngono ki ra ilang glelengmu. Oh, kapokmu kapan kowe? Mungsuh Pak Dekku perot-perot raimu. Rayoli binatang menawa jajalan iblis lanat. Baladewa disumbari. Selagine Senopati sing Digdaya sekti alintang jaya ning perang kaya ora wani nyumbari Baladewa, kok kowe nyumbari Baladewa ki diapurmu kaya wah! Rupane kaya ngono kok nyumbari Baladewa ora? Alah. Amudar kowe. Anmudar kowe. Mesake ora dirasa kamanungsan. Matur nuwun Raden. Yo. Kowe wong Tunggul Malaya. Leres Napa kowe? duka. Wonten napa-napa kok diajar kok ulane. Mergane ngopo? Ora perang. Perang karo sapa? Perang kalih Raden Senjaki, Raden Nontarjo, Raden Gajeng Kaca kula. Kula undurke kok terus enten wong nesu. Duka sinten nika wau? Baladewa napa sinten? Baladewa. Napa Baladewa kok radio praseke. Matal-matal. Kowe wis tuwa aja melu-melu mundur. Nggih. Sampeyan sinten? Werkudara. Nun Werkudara. Raden Werkudara sing kaloka konjang menika. Iya. Nih. Aku HP kok mana? HP. Nyuwun foto kula. Tangane jempol. Ampun ditresepke. Matur nuwun. Ajeng kula pasang teng wah. Wah apa? Niku lho sing iso dienggo omong-omongan tulisane lho. Wah. Wah apa? Zaman mboten modern kok. Niku lho sing gambare bunder ijo. Wonten gambare telepon. Wah. WA. Ning kula pancen muni WA kok angil.
Gayeng men. Temu penggemar. Werkudara kok ketemu penggemar. Kowe iki satriya kok omongane cacamu kaya Petruk. Wah. Wong Tunggal Malaya ora do bali ya. Osase dening Tata Madura Prabu Praja. Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur jagat waisaning ubot ora wayah pro jagat weladal saya nengah nggonku nitih Kyai Lembu Andini tapa ngambang ana ing tengahing segara ora pangling. Saya suwe saya katon ana menungsa sedakep. Ora pangling to kae Kakang Arjuna ya Kakang Janaka. Nggone nglakoni tapa ngambang ana ing tengahing segara. Wanter ngendikaning Kanjeng Ibu supaya dadi srana patine aku kudu nglepasake jemparing. Ing kedadian saka Iwang Pikulun Manik Maya. Kakang Arjuna, aja kaget ketaman pusakaku sirna margalayu ora kelakon kowe dadi lelanging jagat Kakang Janaka. Wis nggrahi to. Saya manengah le sampeyan tapa ngambang. Lah rak tenan to ana telik Mangindrajala. Ngono mindak mboten sak mestinipun kali sampeyan.
Sampeyan kaya kena perbawa, kaya kena pusaka kontal saka tengahing samudra nganti tekan gisik. Sinten sing tumindak mboten prayogi kados ngaten, Ndara? Pramana remangos wamya ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat moco lengleng lalu mangulati. Wah, Semar ndak sawang janaka kuntal saka tengah segara. Kakang Semar, iki lakon apa lan ana apa? Lah kok dadi kaya ngene kahanane? Arjuna ora eling Purwadaksina. Sampeyan duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma nek ora iso nguripi adi sampeyan mboten enten gunane, Ndara. Ngonten maring adhawuh Kaka Prabu. Siadi kontal saka tengahing segara. Ana apa, Yai? Kula piyambak mboten mangertos. Nalika kula lampah tapa brata wonten tengahing segara, kanthi lampah mangambang Kaka Prabu wonten kekiyatan tuwin raos sakit ing kula raosaken wonten ing dada. Satemah kula kendhang kampracundhang kuntal kaprapal. Wonten ing gisiking samudra Kaka Prabu. Lah dalem Petra, dalem. Mara coba kowe tak kongkon nyiliya wujuding ya kuwi kapal. Waduh. Tengah segara kae tilik ana. Ya Gong ya. Mah aku ora dikongkon. Aku ora dikon kok. Lah Petra kowe iki tak kongkon bendaramu iki kena ngapa men ngerti. Ayo to Gong. Emah. Karo Bagong, ayo to Gong, gelem. Kowe sing nyurung wae. Aku sing numpak, kowe sing nyurung. Mun wis weruh omong ya beres, ora usah kuwatir. Nek ngomong-ngomong aku saya klelep Petra iki. Ngomong-ngomong aku saya klelep ya genah wong iki segara. Saya-suwe saya jero. Wis kowe angge nyingklako wae. Manut karo apa jenenge lakune angin iki kok adhe kok iso weruh sapa sing tumindak ora prayu karo Ndara Janaka. Oke. Yo. To Gong? Wis weruh karo kowe. Ana wong tapa numpak sapi. Kok gek wong ngluku sawah? Kudu. Nang segara kok ngluku sawah ora. Lah kok ana sapine? Sapine ketoke ora sapi sak baene ya, Gong. Kluntrunge. Wah. Apa? Kluntrunge. Kluntrunge saka emas mutiara kaya ngono. Matna. Wo, wis ngerti aku. Sapa, Tru? Anake Betari Durga. Wah, wis keparat. Sapa iki? Sapa? Dasamuka. Ngawur. Anake Betari Durga. Anake Betari Durga iki sapa ya? Ana tulisane ra? Ana. Ana tulisane tak
Tak waca ora ana tulisane wis rasa diwaca ora. Ora usah nengan-nengan lho, Tru. Heeh, wis ngerti aku. Wis kene wae wis weruh pokoke. Nah, candhak aku Dewa Srani. Dewa Sari. Oh. Dewa Srani daturke Ndara ya. Petruk temu pun pinanggih. Sapa? Kula ngangge blabak sing entreng sing iso kemambang kula nciki wong loro karo Bagong. Blabak kentir rombak saya nengah. Ketok wong sing tumindak ora prayoga alin Ndara Janaka. Petruk Kondawa sapa? Panusmaning jajalan wani nglimpe karo Janaka kok sik ora sak susu iki dirembug sik. Inggih. Sapa Petruk? Kula tamatan saged tebiyan wonten ingkang nyarengi tapa mangambang Ndara Janaka. Lho, ana sing barengi tapa ngambang? Tapa ngambang? Sapa Petruk? Sapa, Gong? Hah? Numpak apa mau? Numpak kapal. Sing barengi tapa Ndara Janaka mau lho. Numpak sapi. Lho. Ana sapi ditumpaki iso ngambang ning samudra enten. Lho niku aneh ta. Lho kula dhewe ya gumun awune. Lho numpak sapi bareng kula tamatke jebul anake Mbah Kasan. Totok gundulmu. Sapa kok anak sapa kok? Durga. Bathari Durga. Lho, anake Durga yang ngono Dewa Srani. Nah, niku piyayine. Sapa? Anake Bathari Durga, Pak. Dewa Srani. Heeh. Dewa Srani tapa kok numpak sapi? Oh, ki Pak kluntunge kaya emas kae kemila. Sanslik, kemila sanslik. Kemila mengkilap kae lho, Pak. Kuwi cetha. Cetha nek kuwi Lembu Andini ya dombane ro bapakne. Dewa Srani kok ndek panah ampuh iki. Wis Petruk mundur. Wah, Semar arep ngopo iki? Ndara Janaka sampeyan kudu males. Males kepiye? Kudu males dijemparing. Nek perlu Dewa Srani sak Lembu Andine dijemparing. Mengko yen aku didukani Wang Pikulun Jatimurti. Mengko nek Bathara Guru nesu kula sing tanggung jawab. Nganggo pusaka apa Kakang Semar? Niki mawon pusakane mboten sah. Wes. Pak. Kowe kok aneh-aneh iki ngopo? Dadi wong kok malah dadi apa jeneng iki? Sing nggo ngresiki curek. Weh ndasmu. Iki panah, Petruk. Wo panah. Wah. Yung. Wo. Panah kok ditothok kok iyung. Janaka Kakang Semar dadi panah wis gunakno. Gunakno dienggo males Dewa Srani kae. Koko Prabu nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Inggih Koko Prabu.